Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Cinta Firdani Amalia dari kelas 10 TKI 1, absen 12. Di sini saya akan membacakan teks penyandra. Regus regeng harembawa, risang temanten sarimbit medhak saking palenggahan. Pinapak sang suba manggala arsa jengkar tilar pawiwahan. Kinirabaken ngulati wahyuning jodho. Tedhak jelek ngampil amparan rukmi, ginarubyuk para remaja putri saengga putri Damas horek rek kang samya hanjenengi. Prasasat Kadi Narendra siniwaka satuhu arsa jengkar hangedaton. Binayang-bayang sirna kamanungsen lir dewaning kagabyan arsa nglanglang bawana ngalangi langenging langen. Ramyang-ramyang katongton kenyare hanuksmen sasi tandha wus kasipatan wahyuning jodho Jatmika harembawa handayani warata sanggya kang hanjenengi kadya antuka gempalaning nugraha. Sinten ta ing ngarsa asung tulada ingkang minangka pramukaning nglampah. Busana nilpalem mantri mataya ngrantaya kadi angganing senopati. Lah menika tawarnae sang suba manggala ya sang manggala suba. Dasar pideksa sarwa sembada maksi muda tumaruna wimbu hambek susila hanaraga. Lebdare wileting beksa. Lampah ngrantaya anut rarasing wirama. Hanggung kendel tindakake sapecak mangu sapecak tumoleh. Tansah kardiya marang tembene winusuda sandhea menawa kasanduhing rata. Kabensuting towang-towang. Sumambung ing wuntot lampahe Manggalayuda sakremban. Kembar busanane, kembar dedeg biyadege, kembar warnae. Tinon saking Mandrawa kadya jambe sinagar. Pasuryane sumunar agilar-gilar. Ngagem busana sarwi jenar. Mila boten mokal lamun para kenya padha kumesar handulu baguse satriya kembar. Sawurinira ana duwe wanodya alit sakembran. Parandene wus katinggal sumunar tejane. Mencorong cahyane. Tinon saking Mandrawa glewa-glewa. Kadang golek kencana kang bisa tata janma inggih punika warnanira patah sakembran. Sinike gantya kang cinarita. Sinten ta ing madya mangun karsa. Kang busana lir raja kabiwada. Lah punika ta ingkang dados mustikaning karya. Mamaniking kandha jatining kang rinengga. Sang temanten kekalih Bagus Pradipta Gautama kaliyan Rara Sekar Arum. Lumampah kekanten asta keket-raket renggang gula kumepyur pulut. Kekalihnya sajak lingsem nanging suka. Hanggung rerematyan asta. Ngraiteyan sadaya tamu boten wonten ingkang pirsa. Kajawi pangendhaliwara. Dasar wus dangu denira hanganti tumapaking pahargyan. Marma sekedap-sekedap hangunjal huswa anggeget lati karana tansah kardiya kang ginupit mangke ing tilam sari. Sawingkingnya
Sang pinganten lapunika ta ibu juru paes dalabu pangembaning putra temanten sekalian. Dasar ibu paes prigel trampil ngayahi jejibahan. Angrengga amematut amemantes sang pinganten. Mila asiling pakaryan satuhu datan nguciwoni. Semanten ugi ibu pangembaning putra temanten ugi prigel lan pinter nata balas wisma. Momong putra datan kuciwa. Lamparahira sang Pindharaja ginarubyuk para remaja putri esthing lir putri Damas. Dasar sadaya sami sulistyang warni gandhes luwes merak ati lelewane milangoni. Ing pangajab menjang dadya putri kang sejati kadya swargi Raden Ajeng Kartini ingkang kaesti. Amung sawiji mugi-mugi benjang winengku satriya sejati. Ingkang kepareng tutwuri handayani. Lamenika ta ingkang hamengku karya sarimbit garwa hangliring kanan kering sajak sarju katuju ing penggalih. Wuningani balu daging tamu mbalabar dumugi ing penggalih prasosot boten kenging pineta ing basah. Sewu bagya dadya sajuga. Sekian dari saya, kurang lebihnya saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.